ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Suara apa? Ari wong beli berudalan kuya angger kangelan. Ngalor tutug ngalore. Ngidul ya tekang tumpal kidule angger beli ketemu dalan. Aya kenal suarane. Toli mau ku kayana suarane yang menusa kula bandi kanaya. Mrene kayane mah. Iya lebak ini. Aduh lebak iyan kini. Karena suara tanpa rupa. Iya. Berarti anak suara. Iya. Ku tekulat-ulati saya suwe saya hilang. Oh, Harimau mah jelas suarane kelebakian kuno. Parek. Suarane ana lanang ana wadon. ngomong ah Kang, ngomong ah. Ya semua kita ngomong. Kalesan jagat tengah wengi ya. Kalesan suarane wong kesasar blentung ngomong suarane kerungune kaya menusa. Ya. Bling ladani blentung kan. Wis lur dalan sejene bae. Nun, Bocah beli katon. Tapi omongannya nyarugatine kita. nyaruk pribes ini Mau mah. sih. Bukan jari kita mah beli. Beli apa nih? Beli bocah lagi ngomong kana. Ngomong dewekan. Anak suara tanpa rupa. Kita beli ngurusi suaranya belentung. Iya. Kan kita kan tersinggung. Ya kenapa sampai ini tersinggung? Ai sila kurora. Sing kadoan kayane menusa ini. Kalesan angin ya. Krungu manding. Tapi lamun isun durung ketemu ki blentung ki kaya ngapa wujudnya kini ya. Nyusup. Sing kadoan kaya menusa. Tak parek kiyongan beli katon. Mrene kini suaranya makin. Ku tambah jelas kini suara. Ya blentung kini. Astagfirullahaladzim. Si mempertebal. Hari blentung kana lanang ana wadon sang emaya. Berarti belentung kantek. Ana suarane menusane kini. Aneh ya Kang. Blentung kawin karo menusa ta priwe kini. Ngene no. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Satu pelecehan. Suatu pelecehan. Diri kening kene belentung rumah tangga. Emangnya ono toh Kang? Ya ngomong belentung lanang bari Belentung wadon. Belentung karo somai. Soma. Satu pelecehan. Sing mau kana menusa kini. Lah. Ya Allah ya Rabbi. Kaberan dari bokatku suaranya kodok. Sing mau sampean kini. Nok. Aduh iya. Kaberan maksudnya makun. Ya beli mengkono nari kakang mau ke bokatku suaranya siapa kono. Iya, kerungunya suaranya apa? Hari senok ku dewekan bae sing mau kuning kene ku. Lah beli katon. Ya beli mengkono dari bokatku sing kadoan ku ana suaranya menusa ku dudu menusa. Paling anak salaman labas. Wayat selinguk mengguri ku senok ku dewekan bae tak ini. Engki kula mah dewekan Mas. Astagfirullahaladzim. Iya. Kula dewekan Mas. Kaberan anu ne manok iya. Ya singarane wong rezekiku jare dudu duit bae. Singarane rezekiku ya dudu panganan bae. Ya maksudnya wong lagi kesasar ketemu karo wong wadon gak pada rezeki kuno. Ya iya, orang kudu duit. Iya. Ya Mas ya. Hari senok hilang-hilang bae kenang apa sih nok? Anu, Lagi hilang-hilangan. Goleti dompet. HP-ne hilang. beli Mas. Anu ingon-ingon ucul. Nah, iya Mas. Kulaku menang. Kulaku larak lirik soten, kulak sing umaking gawa ingon-ingon. Mas menang apa? Kalesan bocah wadon zaman kian ya. Soalnya kita Kian sing diarani wadon perkasa kini. Paling ke bocah ki saking bela baktine karo wong tua. Kini paling gak ngerewangi wong tuane ki bandar wedus paling gak kini. Senok angon wedus tanok. beli Beli angon sapi. ora. Ari kune ingon-ingon ya ku ingon-ingon apa kuno? Ingon-ingon blentung. Terus kodok. Bancet.
Arep tak kedol, Ana Mas. obat puyeng beli rut. Kanggo apa kang? Ku bocah loro ku setan kabeh. Aja maning wong anyar. Iya. Sing lanang adine re yang ngingon-ngingon kan re. Basane Soalnya apa, Mas? Singaran blentung, kodok, bancet, kun ku sekilone ku mahal. Oh iya, bandar blentung kini. Iya. Apa maning bakal sing kodoknya gede, Mas? Kodok gede ku larang. Larang. Paling gak kanggo sewike kuno ya. Nah, Oh, iya iya. bener. Meneng kita nih kita mau karo bocah lanang. tapi kan bocah lanang ngepitong. Ya wis endah. Masa kita beli katon? Kakang sayang beli sining layung sari. Ya sayang, tapi aja ngejog-ngejog banget no. Ora apa-apa kan. Ora apa-apa beli. Suatu pengorbanan. Pengorbanan ke kari mendasar. Dalem Hari senok ku ngomong karo siapa kune. La ilah. hasil beli katon tak kan. Bocah ki waras beli si bocah wadon kini ya. Ya Allah ya Rabbi. Kang obat mata. Apa sih? Kenang apa senoke? Beli kula ku kagum Iya. ning sampean. Kagum. Kagumnya kenang apa nok? Lah bener beli katon. Tuh laler kini ya. Ake laler. Ake laler kini. Nali yo Mas ning kene. Kono mah ake. Mungkin karena kita suwong sakti ya. Ya. Maaf dia tak maapakan lah. Karena kita dua kelebihan orang. Yakin kula ku kagum Mas. Kagum kenang apa Yang sih? selain delengaken sampean. Beli mengkono nari senok ku dewekan beku durung duwe laki ta senoke. Durung. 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 Bokat lagi janjian karo temenane. Beli. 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 Hari kune angon blentungnya dewekan bae ta nok. Angok. Iya. Aja plena. Aja plena. Apa Mas? Kedingin kini. Kini kisnok ku ngangon blentung. Iya. Tapi kenang apa lebakin mambune temblek ayam kini nok. Ya masa sih Mas, blentung sing diangon. Ya justru ku nek kakangku kaget masa yang ngangon blentung mambune temblek ayam. kudu. Bareng leban di Lebak kene nok. ampun-ampun nih. Kagok berang mambu temblek ayam. Kian rasa si wilit. Jagat ya aneh temen sih nok. Iya ya Mas ya. Mungkin, Koning kene. mungkin. Nenek gara demeng ngarep nok. Tuman, katil ke beli katon. Masa wong beli katon? Masa wong beli katon lawan? Mungkin kini perasaannya sampean. Astagfirullahaladzim.